Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam sejahtera. Jangkep yung. Anakku ragil sesanti. Yo yung. Jenengku ganti yung. Iya. Saiki ragil sesanti. Ngono ya. Iya. Sadurunge nduk wong ayu. Abi kiai sih yung. Pol nak pol. Oke baik. Sadurunge nak ya. Ayo ngaturno gung panuwun. Sepisan yaiku Kang Utama, para sepuh, pini sepuh lan uga aji sepuh. Mligine pemerintahan Kecamatan Tarik, Kabupaten Sidoarjo. Nduk, iya yung. Ngene nak. Sapa si sesepuh pini sepuh iku? Iya yung kuno terangno yung. Sesepuh iku kang kena den arani alim ulama. Sesepuh alim ulama. Pini sepuh, pini sepuh. Pini sepuh iku kang mengku pemerintahan. Kang mengku pemerintahan. Contone nek jajarane tingkate kecamatan ya camat, nek tingkate desa ya lurah, nah nek tingkate kabupaten ya bupati. Iku diarani pini sepuh. Oh ngono ya. Aji sepuh, aji sepuh iku wong sing disepuhno, wong sing diajino disepuhno. Biasane wong iku ya tokoh ulama iya, ya tokoh kabudayan ya. Mergo ngene nak, ora kabeh ulama, ora kabeh tokoh agama iku tokoh budaya, wong sing uri-uri budaya. Mulane nek cara Jawa sinebutno sesepuh, pini sepuh lan aji sepuh. Ngono yo. Iya. Lah pini sesepuh karo alim ulama ngono ya. Pini sepuh sing mengku pemerintahan mligine utawa khususe Kecamatan Tarik ngono ya. Iya. Iku mau sing termasuk sing melu ngestreni nduk iku ya ana tingkate ana Bapak Koramil Yono, Bapak Kapolres Yono delokane. Pokoke tingkatan tentaraning negara ana teko jawatan TNI utawa Tentara Nasional Indonesia iku ya ana. Sing saiki wis pecah ana Departemen Kepolisian iku ya ana. Ngono yo iya. Lan luwe khusus maneh iki mang ya yo nduk iya yung iku saka dening Dinas Perpajakan Kabupaten Sidoarjo ngono yo. Dadi ki mang kajate sajane ngono sosialisasi pajak sing maksude ngene lho. Wong kabeh iku ya kon tak kandhani nduk. Kabeh iku nek kepingin gayu kamulyan tegese jer basuki. Jer basuki. Jejerno golek ya iku ngupadi basuki, ngupadi kamulyan. Iku mawa beya, mawa beya. Ana biayane lha. Rene kabeh iku wis diatur karo negara, Nduk. Lah, diwujudno pajak
siji ana pajak bumi dan bangunan lah ya ngono ah. Lan sak pinunggalane termasuk kendaraan bermotor. Nek awak dhewe taat bayar pajak, negara iki utange gak akeh-akeh. Ngono ya. Iya. Secara teori ngono. Oh. Kon kok ngerti ngono ya. Aku gembul aku wak camat are. Ya. Kok niku ndodo-ndodo. Jadi yang wis iki ana nawala yo. Ya, kuno nang diwaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dalang kula Pak Sauri saking Siwalan Kerto Surabaya. Waduh. Badhe nyuwun lelagon caping Gunung Jengleng matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana maneh? Ana maneh. Sih tak bukake yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pentas, selalu muput, sedalu muput ngono iki mestine. Nyuwun dipun pinangkani Gending Banyuwangi sembah nuwun saking dulur Singogale. Oh nggih. Teko sapa iki? Teko Mas Nanang. Ngono ya. Assalamualaikum niki tak wacane dhisik mawon nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Busudin maca wuku nyuwun gending sejuta cinta. Gending kula kintunaken kagem sedaya pandemen wayang kulit. Sugeng asul salira matur nuwun. Niki saking sederek Balong Bendo Cak Adi Tuwek nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi. Niki saking Cak Siswahyono niki nggih dulur Balong Bendo ya. Nyuwun lelagon nonton wayang. Niki wau kula dipun titipi kalih Abah Hari Subagio nggih. Pertama mangke nyuwun lagu nonton wayang. Nonton wayang niku dikintunaken dumateng sedaya para tamu mliginipun saking jajaran pemerintahan ugi saking para sutresna pagelaran wayang kulit Ki Dalang Ook Gondo Carita. Niki setunggal malih nyuwun jula-juli pos saking dulur Sedengan Mijen. Niki sadurunge nduk iya yung iki jumeneng ya apa ya apa wis dikeki nggon loro kok iso nyisih nduk kono karo gak dibagi rene senengane kula desekan ae heran aku iku nek ngwahno rene terus iku kok kero nek rene karo rene lah enak mumpung ibune arek-arek Ya. Ya, monggo diaturi
nonton wayang sing jumeneng ragil karo laras. Laras. Ya. Jumeneng rek. Ngadeg tok lho kono, baru nang mencak-mencak karo bapak iki mulih ya. Selamat malam dengan jemurgonya artis dua kita dari Raos Putih Raos Pak Ratu dan Pak Laras. Matur nuwun. Loh, ngene Pak. Sik. Nah, curit. Iso kaya ngono ae. Sik tak. Sing di. Cengkok iki malu sik balenono. Wani piro. Ayo sik balenono. Wis lali. Gak ngono cengkok kok mendesah. Masa ngono iku mang mendesak. Oh, biasa prasaku kok. Ha iya. Dibaleni ta, Kak? Duh, embo. Galang lo gawu ya, heran aku. Merini. Apa sih, Pi? Ayo wes Kak. Oleh cecer ke oleh senggolan suarane ana wayangan sajake nyebut temenan Jawati
Prasaku sing jedor man gak pisenan lho ya. Aman lho ya. Matur nuwun. Yung iya, Nduk. Iki ana rawuhe Kadang Sepuh. Yung sapa, Nduk? Saka tlatah Prambon, Yung. Mbah Among Rasa. Oh, Cuk. Lah iku Kadang Sepuh, Yung. Sing sabentinane mbulawak dhewe iku uri-uri budaya. Ngono lho, iya. Uri-uri budaya tanah Jawa. Barasa. Njaluk gending utawa ya ana amplope iki kok dikekno roko iki. Sing bener dikekno dalange. Ya. Bupa oleh melirik ae. Mundu. Mundu kok antu. Mundu. Endi cerek? Mundu gimana? Mundu tak pandu sih sebenarnya. Iku mang wis mari tapi nek mundu ae. Caping Gunung Jengleng. Monggo ya, terus. Sing nono bagian enak tok pokoke. Dikekno sing dongkel-dongkele pokoke. Caping Gunung Jengleng. Kok Pak, napa duit napa? Monggo. Iya. Enak. Oh, nggih, siap. Nggih. Yo. Ojo dalange rek, engko sindene katut kabeh. Ya. Monggo, cumeneng. Ayo cerita, Mbak. Sapa iki? Mbak Wulan. Ayo, Nduk. Sing jenggleng aku, Mbak Bu Roh. Ya. Enak toh. Sik ta lah sik. Orek e. Wadah. Adik, lho, kalau ana apa lho? Kabare lho ya. Ya apa rek? Goyang rek.
pengin melok si kala jengking ayo pupah iki kala jengking ya terus nandu kala jengking Terus sik talat sik kala jengking nisor wit asem ayo terus no Neng orang jengking. Hah? Lah, burine ngono. Oh iya. Salah tak bener? Ya bener. Ayo. Gak bisa marem. Nek gak jengking, Gak bisa marem. kok dhisik. Aku iki ya apa? Kok diarakno nang gone Nek menurut sampean piye? Lah yo aku takon kok kadange takon kok ditakoni. Lah Nek gak jengking gak marem. marem. Jengking iku lapo? Lho. Iya. Wong tandur niku lho. Lho wong tandur. Nandur apa? Pari. Oh iya. Mosok nandur? Tak boleh maneh. Panas udan aling-aling seping gunung.
Matur nuwun, terima kasih. Siap. Sik sadurunge ayo kesepakatan dhisik ya. Oleh iki sing njaluk lakon wakeh ya, sing njaluk kene ya akeh ya. Cek padha rasa. Nggih. Kurang loro ya. Ya. Kurang loro. Oke. Dalange kale tola-tola jarene. Wah iki repot iki. Caping gunung sampun. Kantun kalih. Kerajakan Banyuwangi nopo Jambu Alas iki. Oke. Berarti engke sing boten dipinangkani ten ngene lembokan mangke ten goro-goro nggih. Yang satu sing siji yang setunggal aku iki gopok kabeh nek ketekan sinden anyar iki. Sing siji jula-juli pos ana dulur dengan mijen. Mangaku dulurku tuwa Bapak Sueb. Gerajakan dhisik terus napa iki enak sing jula-juli sik ya, terus mudhun gerajakan ngoten nah. Nggih. Oke, gerajakan dhisik terus jula-juli pos. Siap. Terus pasar urut. Ya ana sing lembut-lembut. Jarene wandang ini. Oke, baik. Oh, sing dorong. Gerajakan.
ayune lesung jejer papat ana tengah bengawan tukar padu dulur saiki wis ora ungsum kesatuan lan persatuan mula ayo digalang nggone bebrayan iki dulur ayo telek seduluran ana alam donya ayo nindakno kang utama besok yen mati ben munggah swarga sedaya pamirsa katuran pinarak mirengaken kidungan mula rika kabeh dolor ayo padha muji syukur tasih pinaringan panjang umur mulayo sing rukun karo kadang sanak sedulur sebab kita urip foto mula repiki dolor ayo disyukuri nek kita urip iki nggone bumi tanah kemah ripah pancene loji nawi mula sandang pangan gampang kelambi nak lema pote tolang kelambi nak lema pote tolang sekone entale nale Moncak cerak ngedi madura moncak cerak neka seniman jungkit jungan lah kaju loros lek mak kaju naduren kaju loros lek mak kaju naduren selerana kajuna akale eka koros bulu mak kering eka koros mak bulu mak kering lantaran edere kita tertek no ya tertek enggak monggo Jula Juli masih di tangan injil esok ya enak dalil enak Jula Juli lara gendeng asal Jombang lan Surabaya
mula sapa sing lali dolor ayo dielingno ayo bebarengan bangun asal Jombang lan Surabaya nek Surabaya kutha pahlawan ayo bebarengan dulur bangun negara mugia negara murah sandang lan Surabaya kutha pahlawan nek Jawa Timur gudange kesenian mugia negara murah sandang lan tangan adilan makmur sing dadi tujuan namun semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura elang meleng dalu niki dalang kok lak hande matur nuwun tepuk tangan niku dulur Mbak Long Bendong yung Tampo. Iya, Nduk. Sangkali dhewe belum tentu iso tak gawakno. Sangkali sing lanang. suka parisuka rimbukan yung ayo dipungkasi sakmene yung ngono iya sepisan maneh yung kaya ngatur nuwun panguwun marang pepundhene awak dhewe sing lungguhe ana sesepuh bini sepuh lan aji sepuh para alim ulama Sangkali dhewe belum tentu iso tak gawakno. uga yaiku pemerintah negara yung ngono nduk iya ligine Bapak Iki Camat kanca masuk yo lan sajajarane ya tuwas turut pager. apa hari iki wong sing uri-uri budaya lho yo Kebimbang iya dene ndek bojo, sangkali bojone awak dhewe kawengku dening kayu aden. piantune abari iku matur nuwun banget yo iya Le, mula yo tiba. iya nduk ayo dipacutno didungono apa sing Arek ngenteni macake ana jabaning kraton negara iki